Kok kalau kenapa? Iki ini nyurat orang diris. Loh, hei, gue mau tikus. Tikus matamu. Sak derengipun ngaturke uluk salam rumiyin Mas nggih kagem sedaya ingkang ngrawuh teng mriki. Pripun Bu, teng mriki nyuwun sewu sampun kesel napa dereng Bu? Tasih semangat nggih. Ya Allah, Ibu-ibu ngerti nanek. Cilianku ya plek ngene yo. Plek. Kaos biru iki. Iya putih-putih ya sing ngene iki. Lek putih ya cuma biyen cilianmu ki ndasmu korengen to Kang. Ra kene. Lah terus kene boleng. Kayak teloe kok boleng iki jane apa kok se ingkang teng ajeng mriki pripun? Tasih semangat nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Pun sami Bu. Kok mbok takokno buwuh iki lho. Tapi wis pas titip. Ibu wani ndelok kok ndatar ngetokne wis jelas wis buwuh. Lah nek urung buwuh, lho mentune nguri watu ngono. Kowe iki kok apal men lho. Apal kene kulino kok. Pripun Bu teng mriki pertaniane maju nggih subur sedaya nggih. Masak napa sayur asem? Ala-ala rasane masak kosong enek sing digawe masak. Wong iki gak prati tonjok. Lho iya iki kembang-kembang lambe gak piye semanak kali piyayi mriki. Ngono lho. Kembang lambe tapi ya sing apik. Sing apik piye? Pripun Bu teng mriki taneman subur nggih, panenan lancar nggih Bu? Lho ibu-ibu iki penak lek dijak komunikasi penak nyaut. Saiki kowe bagianmu bapak-bapak kono aku wis ibu-ibu. Kowe iki nak takok piye? Lho, takok ibu-ibu penak pripun Bu, sehat sedaya nggih sehat. Subur nggih teng mriki. Kok teko sawah teko. Lho, iki jenenge wong iki gak piyak semanak ngono lho, Mas. Gak piyak semanak iya nek sing di sawah, sing ra duwe peran telongso mbok takoki ngono. Lah nyapa telongso? Pripun sawahe? Pone lagi kadul. Kok ya jenenge wong kan kowe omong-omong jenenge kembang lambe ngono kuwi. Bapak-bapak pripun kembange? Lho, kok pripun kembange piye apa bapak-bapak iki wadon mari omong e lho. Lha ora omong kowe ora cetha kok e. Nek wong wedhe no pripun Bu? Masak nopo? Ya pantes, penak. Bapak-bapak iki tak takoki opo? Bapak-bapak? Masak nopo? Masak nopo digewecel tenan kowe iki kok iso masak nopo kuwi lho. Waduh. Pripun, Pak? Pripun? Lak sami sehat to nggih? Rek sami sik. Ya jelas sehat to rene. Lorone apa niki? Iki omonganmu kok ora penak kabeh. Pripun rek sami sehat nggih? Nggih. Ah, sedaya panenan lancar nggih. Lancar. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih. Anggenipun Bapak Tasrip. Tasrip. Lu santai kowe kok kuwes susu. Kok keso-keso piye yang jenenge iki ora digang. Bapak Tasrip. Tasrip. Iya, iya. Yo apa to kok jenenge jenenge iki ora digangi. Tasrip, ora Tasrip. Ijane apa? Batae kowe ketek. Tas ora batae Tasrip ki nemu arti sing apik lho, Mas. Apa kuwi? Tasrip ta kuwi tansah. Es ki syukur. Rip ki marang urip. Wih. Dadi Tasrip niku tansah syukur marang uripe. Mula menika Bapak Tasrip apa siang punika diparingi rezeki melimpah barokah, iso nanggap kaya ngene bengi wayang. Awane campur sari kaya ngene iki, wayange jos dalange kondang. Lho, saiki enek damar wulan. Kita ya pemain di bengi naik kita gak betul betul ya betul di bengi saya kiam sini wis betul oh di bengi dalang kok ya di bengi orang wayang kok dalang MC oh MC betul nih gak sesarengan gak campur sari ngamar rungulan alah kok ngamar rulan biye gemar menggambar alah gak segemar menggambar demam berdarah alah kok penyakit lo apa ki dermolen eh iki dosa maca ora sakmono gedene tulisane damar wulan campur sari ada wulan gemar mengenyang labemu e kembang sak semawane dhewe lho lah iki aku apa tak niati tanggapan aku kan aku tak niati minta maaf minta maaf kenapa kok minta maaf iya tuh kijane awake dhewe bengi lho to kowe ya ra dhewe melok wayang bupati nganjuk tuh telepon aku wis moh nek aku moh Bupati Nganjuk. Iya. Berarti ngejo pawakmu Bupati Nganjuk mabengi. Oga. Lho, lha dek kowe moh-moh piye to? Kon tunggu desel. Aku ya rono wong. Iya, kowe rencana kon nunggoni sak matimu ketok iki. Matine desel. Kok greget to wong kowe iki modele
awake dhewe sesarengan ditimbali iki lumantar kalih dalange lho Mas Purba lho. Nek gak gara-gara Mas Purba awake dhewe teko ke ora teko kene lho. Nggih, matur nuwun, Mas. Pokoke kagem sedaya masyarakat mriki menawi kok pengen ndugekne damar wulan campur sari ya wis kepenak musike. Wong niki nggih wonten promone bulan iki lho Bapak Ibu. Nggih, sok sapa gelem nanggap damar wulan campur sari ping 5 mulih diadahi wedhus. Saestu niku. Ya Mas ya. Nggih, wedhuse langsung mendhet piyambak niku. Oh, ya blangkin nek iki mah kalong. Mah kalong. Nggih, niki murah tur iso dibayar ping 4. Mungkin mangan jobo. Sito dicampur sari po kreditan mindring jane kok murah ki jane apa lho kok. Laris, muga-muga laris. Niki awake dhewe ya ndek dhewe. Mas, sik tak urus. Kene mangkel karo aku kondo. Apa to, Pak? Kene mangkel karo aku kondo. Aku gula tenan. Nggih, mangkel karo aku. Tapi tenan Mas iki. Mangkel karo aku gondo. Ketoke mangkel tenan. Aja ganteng-ganteng kok kowe. Aja kondang-kondang kok. Kondang piye teh Mas? Aku ora masalah kondang. Aja kondang-kondang kok. Aku ngene iki semen iso sombong tanggapan. Awak dhewe bolo ya. Sampeyan tak omong iki tenan. Aku wis kumpulke wis pirang-pirang puluh tahun. Tak omong iki lagek ndek bengi iki ndek ngrasani sampeyan. Lah iya, kok ngrasani aku. Purba iki otak kelitik ra iku lho. Ini apa teh Mas? Dek bengi kuduni wayangan pagelaran wayang kuwi dalange Mas Purba Pratno dagelane komet karo dok kowe ra teko maksudku. Lah aku ra teko wayange sida berapa? Sida. Lah nyapa ora nek masalah apa-apa. Aja ngono to rutup mengisor sithik ya po enak to kok sok. Kowe iki yo tunggale ngethek kok sok. Aku pirang yo kasus. Lho, kok sok kasus piye? Wong kowe yo melok merongos nang nganjo. Aku malah gak puenak alat. Alah. Duh. Kene oli. Oli ndasmu kowe. Ya ilat mbok obok-obok jek kok sa suwi rapo. Cah ra duwe sopan santun unggah pun Pak Tasrib. Dok, dok. Pripun Mas? Dinyang 500 cangkeme mangkel wong kowe. Lah iya. Kowe ra kowe gak ngerti dhewe tak omongi. Kowe nek dijob Mas Purba ki ya ra nduk gangi soal e wonge ngenyangan. Kalau aku mbok jaluke tambah 500 dhewe aku mbok isini-sini. Ora aku ra ngisi-ngisini Mas. Kabeh kuwi mau sedaya. Sedaya menika seluruh. Halah kuwi ya padha ae kok kabeh sedaya. Lah lha Kang Jurang iso ndek bengi cara gak iso terus piye? Gak aku padha karo mbok apa ki labur. Lah nggih pangapunten ingkang kathah Pak Tasrib. Nggih. Mboten kok ateges kula nyepelekaken jenengan mboten. Nggih. Wong pancen niki atasin mun niki pun bagian dari masalah. Awake dhewe iki ora kok mulus terus no ya ora mesti ana masalah. Wong mlaku iki enek sandungane. Enek sandungane. Ngono ning asline pikiranku maine nang anjuk pikiranku ya ning kene terus Pak Tasrib, Pak Tasrib. Pak Tasrib, Pak Tasrib. Nggih. Kowe percaya do omongane wong lu. Aja percaya karo aku. Percaya karo iki musyrik Pak. Lah ngono lho, percaya karo iki. Mula awake dhewe ngaturke lepat. Nggih. Paling gak awake dhewe paring panglimpur kagem sedaya warga masyarakat mriki khususnya untuk Dik Gunawan Wicaksono mudah-mudahan menjadi anak yang sehat, tercapai cita-citanya, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa dan bangsa. Dik Gunawan kelas berapa nak cah ganteng nak? Oh iya lalah pinter kelas piro kok batu isak gitu Gung Muni Gung Muni kelas pinten le kelas piro le kelas 6 oh kelas momen oh 5 mudah-mudahan di kelas ini SD kamu berarti SD to 5 ki SD mosok 5 ki kuliah yo renek to 5 ki yo SD kok ya iki jelo jenenge cah sekolah sing apik lho kowe biyen apa yo sekolah yo sekolah no kowe sekolahmu apa biyen yo uret kaya ta cah kuwi to TK SD lho paling SD berang tahun. SD kaya kaya Dik Gunawan ki 6 tahun to Mas oh, SD. Oh lho aku wis 9. Lho bocah ki kocelok ya. Umume ning ndi mawon Mas ning ndi wae sekolah SD ki 6 tahun. Lah aku nek 9. Kuwi berarti kowe ra munggah. Kowe tau munggah apa ora? Ora tau munggah ta kowe? Kowe ra munggah ping 3 berarti. Kaya iya. Lah elingmu munggahmu ping pira? Wong biyen sak kelas karo aku muro-muro SMA de. Awit SD. Kowe iki berarti dedel kok e. Ayo paring panglipur awakmu sing nyanyi tak siarno kok kono Mas. Nyanyi untuk Dik Gunawan dengan nuansa religi. Ngono. Heeh, kok kono. Hati-hati Bu, kopre nek kecer lho Bu, hati-hati. Kita ndek dicelono terima tamu to. Terima tamu. Anu terima tamu? Di atas terima tamu matamu sapa kok sok sing nampani buan. Jack 1 2. Baik Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia pada kesempatan sore hari ini
Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini. Binatang yang satu ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak panggilin bintang tamu. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini. Okay. Artis yang berikut ini, cowo. Hey, berikut ya. Artis yang berikut ini, cowo. Artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Terkenal. Sudah terkenal di mana-mana, di dunia maupun di akhirat. Tuh, akhiratnya gak usah. Akhiratnya gak usah. Yuk sama-sama kita kasih tepuk tangan dan juga lemparan batu batako. Remuk. Artis pemaling. Ada. Ada siapa dia kalau bukan? Ini dia. Ada Cako. Ko. Nuansa religi. Komet. Nuansa religi. Mana yo spotnya yo religi. Spotnya mas religi. Wah, ki wis pasti religi. Gamana jumatan. Kaya tau krungu. Nenene. Ya kaya lagu mayit. Sing lagi bengkok. Ditumpahi arang-arang. Ambyang-ambyang arang-arang tamu tenan. Sepat religi kok mayit. Lah sing kok kaya saiki iki sing lagi booming iki sing viral. Yo. Apa religi apa? Selawatan. Selawatan Mas iki sing rame selawatan. Selawatan. Rame mulane aku saiki nyedhek kiai-kiai. Yo ngono. Yo. Yo kita sambut ada Cak Komodo. Komet. Komet. Yo. Selawatan. Ya salah. Angin. Senyum yo ketok untune no. Nah. Irunge ndangak, irunge ndangak. Nah, matane kedip-kedip. Nah. Nah, ilati-ilati melet-melet. Nah. Sing Mas, kena apa, Mat? Taman kena apa? Kok dhewe kok gila karo aku? Paling roh kowe gumun. Kuwi to jenenge siluman komodo ngono paling. Paling lho, paling. Sida ora iki. Sida, yo nyanyi kanggo sing dikitan, Digunawan. Dung tang tang dung dung tang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tolong dijawab semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Koyok bacaan. Sambil senang-senang kita harus ingat dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sebuah lagu religi sekalian untuk mendoakan Bapak Tasrib. Tasrib ora Tasrib. Sah Arab ya. Saking kusuhe Tasrib. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Assalamualaikum Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Bancaan enti kang. Kaya bancaan lo, yo. Kok ganggu. Menyanyi. Yo, ayo mundil. Musik kok mundil-mundil piye to? Yo. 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 Ya hubulan digoreng dadakan. 500-an anak-anak tahu bulat digoreng dadakan 500-an enak-enak tahu bulat repot cuma nyanyi digoreng religi lu ganggu mas mas aku ngelik duit mas ngelik duit mas seneng weke tidak disiaro tenan lagu religi malah tahu bulat tahu bulat ku tahu bulat sih tahu bulat dia semua musiknya wes kita radio dendang dang dung dung tang dang tang dang dung dung tang tahu bulat digoreng dadakan yallah yallah ya salam kita ini religi aku ngejak kok cah kucluk kita bocah salah ya dia nanggap cah kucluk timbang kowe nyanyi sing digule saiki ngono-ngono kowe lah yo wong nek penyanyi aku nyanyi ayo tak nyanyi karo penyanyi oke wis aku bar nyiar awakmu saiki ganti nyiarno penyanyine sing apik
aja kaya MC ne Mas Purbo kuwi wis biasa. Tolong kencengi cangkemku. Ngapunten ne baute dol nggih. Oke. Baik, saudaraku semuanya. Tampak ini bersama campur sari taman bulannya Indonesia tentunya. Kali ini setting live streaming ada Ju live streaming. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan juga para tamu semuanya kita hadirkan salah satu presiden yang sangat luar biasa tentunya, so ada. Siapa dia? Tak panggilin artis dari daerah Jawa Tengah, co. Siapa kiri? Tentunya asing buat anda semuanya. Balas, bro. Sing balas sapa? Lampir ngebobo. Sing ngobo-ngobo sapa? Nyapa tak kon MC mas cengengesan dhewe kowe iki. MC ora tau nangkep dangdut. Aku ora tau. MC dangdut iki nek gak kei guyu ora payu to. Mas, aku tau ndelok orkes tau, Mas. Ning MC-ne nek guyune kaya kowe iki jenenge kakean. Hah? Guyu iki cukup sithik kanggo pemantes, pemanis. Oh. Sementing kata-katane aja dawa-dawa. Sithik wae wong wis paham. Ngono lho. Oke, baik saudaraku. Sore yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis Jawa Tengah Indonesia. Ada siapa dia? Bersama campur sari damar wulannya Indonesia tuh. Kaget ya aku. Kaget ya men geblak kono. Abakmu kaya blabak. Ancen ki mulas pesagi. Kowe ki diomongi kok angel men to Mas. Kan dari aja dawa-dawa nek ngono kuwi jenenge kesithik. Dhewe sithik wae cukup. Nek ngono kuwi kesithikan malah jondelno kancane lho. Keliru terus ramai. Aja dawa-dawa. Ya. Aja sithik-sithik. Nek terus sedengan. Sedengan. Kok mambu telek lentok. Mosok berganyang telek. Ya bekasmu mau. Wah, padha mangan teleke. Ayo dawa-dawa, sedengan. Oke, telek lintung. Loh, eh, kok telek lintung piye ta? Hi, kita panggilin artis yang berikut ini. Kita panggilkan artis yang satu ini. Ada siapa dia? Ditemani dengan mendung sepoi-sepoi. Bersama Damar Wulanto. Menika MC mengi. Tak cipok korengin lho. Sinten, Pak? Ada. Nangi. Yo kuwi. Hey! Sugeng siang. Nggih, sugeng siang ugi. Dangu mboten panggih jenengan lho. Nggih, pun kabar tak dede. Sehat Mbak Nani. Sehat. Jenengan saiki banyak perubahan. Oh, nggih, pripun kula? Tambah ayu. Masyaallah, matur suwun. Tambah kuning. Tambah kuning. Nggih. Jenengan lah sehat nggih. Alhamdulillah kula sehat. Keluarga nggih sehat. Alhamdulillah nggih sehat, Pak. Apa? Enek berkat. Berkat apa? Api. Apa toh? Pak Tasrif lu Pak Tasrif lu ngendum berkat kok. Enak berkat. Api ini yang gue laro. Ya Allah. Ripon mbak. Dangu mbak dan kepanggin senengan. Kulo kok kangen ngapain. Kulo kok kangen. Apa melewantan campur sari ini kita tambah seneng. Wow. Wow. Ripon toh. Iya. Orang kuno. Dandi. Kini. Iki kok ganggu ae to? Ora njaluk setan kok dadi ganggu. Njaluk dijegurno kalen ansen. Aja ngesane. Sih, perang-perang taun ya, Sam. Kalen taun mboten pantes. Piye-piye? Gak nang kono. Lah nang ndi? Rene, ngene. Oke, oke. Iki piye to? Hei. Piye? Hei. Wong penyanyi yo mbok jegal iki. Lah ya kok iso. Kan ben ro, ro piye to? Apa? Penyanyi rasopan. Rasopan? Jajal takoni ben ra apa-apa, Mbak. Nggih, pripun to, Mas? Anu, niki teng ujuran. Ujuran, nggih. Kata teng napa, Mbak? Niki kita nantok li. Kita nantok napa-napa nggih, Bu? Piye kono piye?
Ora piye? Piye to? Ora ana apa-apa, jere berkat. Ayo kok iso trae kok cak komet ki ono-ono wae. Ah, nyuwun sewu Mbak Nani, mau dugi mriki jam pinten? Kula kawen sing jam 11 sak dodol. Wah, jenengan berarti disiplin. Anjir, kula niki mboten nate telat. Cocok sampean iki. Cocok kalian jenengan. Berarti peduli dengan waktu. Oh, saya selalu disiplin. Apa ta? Apa nak bokong gue sumet nih dengar? Ya anggap aku rah hidup ya. Oh gitu tuh. Jere kenceng mana? Oh nak dia nuanu pie jere kasus sing lanang. Ya. Pie Thomas. Lah kono tawa. Bisa tawa kalau sih. Bang ini ngomong ini gak keren jentik ini apa? Kan itu ekspresi. Wong ki di bendanan dhewe-dhewe kebiasaan dhewe-dhewe. Mbak Nani kebiasaane ngene ora masalah. Iya ya. Monggo Mbak Nani diparingi setunggal tembang kagem paring panglipur sedaya masyarakat mriki para tamu undangan mriki. Iki tembange menapa? Cak Komet badhe nyanyi duet napa pripun? Oh, jalukan. Wonten pamundutan, ngersake napa niki? Edyan Bratasena nggih. Lah kula apik. Penak kuwi rancak bana. Nggih, Pak. Bisa bana. Langsung dipinangani Pak Nani nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Eh, Liami, niko playere piye-piye ana? Onze. Enten kok. Sik lagi digolekno, Cak. Satas-satas, Bu, kopere kin anu. Koper apa lah rinjing koper iki jane apa lho kowe iki kok. Karo gendang anak gendang rinjing. Kowe kok ya awas meneh mbok wasi iki lho rena-rena. Kene was kita. Was kita apa? Adik-adik ini uang berapa? 50 kok. Siapa yang mau uang 50 ribu? Angkat tangan. Mau, saya mau. Iki gak ketut tiko kok. Iki mas tunjuk jari nomor siji loh. Sing tak kei kono lah kok ini. Aku akhir kue dewe acara nunggu aku mak teratap. Dan nyapa? Siapa yang mau uang 50 ribu? Tau. Iya. Kerutuk. Wah, mutiar. Pak bayarane. Cek ora apa-apa wong sedekah. Lah nek terus mulai ra nggo apa-apa. Ora apa-apa sesuk entuk ne kok ya. Insyaallah dibales sing luwe kathah ya Mbak. Amin sih. Yo pinangkani pamundutan wonten Bratasena. Bratasena nek awak saking sinten? Saking Mas Oh, Neko Mas Gondrong. Oh nggih, Mas. Bratasena. Moga. Atos bersama Tamar Wulan Campur Sari. Tatos. Nggih. Niki audine napa Mas? Sing nang goyong kalih tirek. Tirek. Irek. Tirek kok irek. Iki wong nek wis dewasa. Dewasa iki ngene iki. Ora ketak irek. Wani apa ya? Bales Mas, bales Wong. Bales Mas, wani nek. Wani. Gage, ayo. Harga dirimu jatuh Mas, bales. Otak. Tahu bulat. Tahu bulat kok terus. Ya langsung mawan Bratasena. Panggilan kami tujukan kepada saudara wedang. Lah kok wedang ngombe celuk bareng. Padune pen njaluk wedang ngono lho kok. Njaluk wedange panggilan bareng. Padune njaluk kopi ngono. Suwen lho. Modele kok disane pano. Panggilan saudara wedang. Bagi saudara wedang pahit. Pahit tur panas. Oh ya padha ae. Ha kene ya urung kok. Rong dino ra. Rong dino. Bangeten ya kowe. Napa? Oh nggih. Oh nggih, siap. Nggih, niko bose bare Zulu. Yo. Yo. Bratasena dibawani Mas, Mas Purbo. Ki Purbo. Ki Purbo. Ki penyakit. Ki lan iki apa? Entar tak kira kire. Ampun. Wah, hujan. Sik. Sabar. Tenang Bapak Ibu. Oh ya udah, tapi Ibu-ibu mohon mengamankan diri. Eko sing kodenan iku. Wah, iki bobol iki. Mesti mendek ya, Mas. Apa, Mas? Eh? Mendek mesti. Mendek iki. Takon terus. Berdosa. Nggih. Sabar, Pak. Sabar, Bu. Nggih, mboten napa-napa munggah, mboten napa-napa, ampun. Tenang. Mantep ana selanang ya. Ini iki lho anggere cerita dewasa ini iki aku. Sik, Mas, sabar nggih, Mas, nggih, sik. Yo, kaya ngopo? Oi. Lo.
Bang Bintulu
ati. Asine sakit cuma mangke repotane mboten pas ngaturane ya. Dereng saya tak garap kanggo palaran. Durung tau digarap. Nggih. Nah. Nggih, pripun? Cak Komet mau nyanyi. Oke, siap. Yuk. Mau lagunya Lintang Asmoro. Oke, duet sama saya enggak apa-apa. Oh, boleh. Heeh. Jajar karo sing cilik. Oh, gantian. Diratani. Diratani kabeh. Nah, monggo, matur nuwun, Mbak Nani. Nggih. Siapa? Ah, masa? Oh, aku lagi metu ki yo. Ini seumuran lho. Alah ra percaya. Seumuran. Jere ngepen apa? Saliting. Petok lo meneng ora kenal. Isok lesok. Sok sompoan lah secara mana. Oke, sudah berlalu ya, untuk anda semuanya tentunya. Ki mau ana Bratasena. Heeh. Heeh. Iki selanjutnya bersama sinten Mas? Apa? Kok dhewe rene alah cek cek amis cara jagung cek merintis sampean jagung lho kok sampean jagung be sampean jenenge sapa sampean jenenge sapa Bella terkenal kan ambune amis iki piye to gak kenal lho kowe iki harus menjiwai kalau ketemu anak muda kamu harus seperti gaul seperti anak muda. Iya gitu. Halo guys. Nama kamu siapa guys? Pak Weti Pak Buta rupane. Weti Pak Buta piye to? Kene kaya cah modern ngono lho. Timbangan Weti. Heeh. Ayo Weti. Ayo. Kok bengi ben ngelindur. Kita kok bareng sih cetake kaya kaya apa ya? Kurcaci kok kurcaci. Ora apa-apa sementing urip. Teko bareng sih teko kurcaci. Pareng asmo sinten, Dek? Wilak. Masih sekolah? Masih. Kelas berapa, Nak? Kelas 3. Oh, sampean wau sing ditakoki dalange mau. Seneng nyinden apa seneng sekolah? Nggih. Sampean nyinden ngene iki entuk bayaran ya? Nggih. Bayarane tinggo apa duwite? Jajan. Jajan. Jajan tok. Nggih. Oh, sampean wong wedok ta ya? Iso masak, Nduk? Mboten. Lah kuwi kliru wong wedok kudu iso masak. Anak. Lho alah kok kuwi kowe iki. Masak karo mana? Paling gak latihan masak, Nduk. Sampeyan tau ngerti jangan asem? Bumbu, bumbune apa? Bumbune apa jangan asem kuwi njajar. Siji sing jelas. Mosok kalah karo wong lanang. Heeh, nek iki lo ngerti. Ayo. Bumbune jangan asem apa, Met? Asem sing mesti pisanan. Heeh, terus dibudheki apa jenenge kok kacang pandowo kuwi ya kenek godhong tela ya kenek aja lali tumpi lambang jari tumbar bawang kayu legi colok kecap trot dadi wis kuwi asem bumbune kuwi asem conto iki nduk iki bumbu jangan asem nek bumbu jangan menir heeh kuwi sing paling enak aja nganggo aja lali nganggo bayem ya bayem aja lali kemangi aja lali diirisi kintu utawa waluh nom terus aja lali tumbar bawang kayu legi colok kecap trot wis dadi sing colok ketrap lu kok ketok teh dan lek misale lek jangan sop bumbune apa meh sop ya sayuran wortel. Kentang kubis buncis kuwi kabeh diketutno tumpi lambang sari tumbah bawa kayu legit colok ketap crot kok kene ra tak crot ra kapok bocah nyanyi to nyanyi ayo apa mang lagune anu Lintang Asmoro pamundutane duet sama ayah ya. Sampeyan wis tak anggap anakku dhewe, aku kaya ayahmu. Nggih. Kira-kira gelem ora ndek ayah kaya aku? Mboten. Heh. Gak gelem ya wis engko tak ijolo rosok, Nduk. Ral no, ral to. Wis gelem ra gelem sementing kudu gelem wong jalukane enek ya aku kok. Ayo ral, Lintang Asmoro. Wong ayu tresna sakoro asapura
suaramu api dok. Wong ayu, lah kene sing pengamengo lambene tok. Kono sing nyanyi yo. Gak usah takut ya sama gorila satu gak usah takut. Nggih. Kamu kok takut sama Pak Dodok kenapa? Hah? Delah Pak, rairane kok buta. Kaya apa? Buta. Mosok kaya buta. Nggih. Kita rendi Pak ngene piye? Buak ae. Lho. Apa buak? Lah lah aku ndek anakku tak pendelepone lho, Nduk. Mas. Eh, pomoke dibojo ngene so ben. Ayo terus piye? Sebenarnya pacarmu terus gini bi, upomo terus kayak di pacar. Gak mungkin, gak mungkin. Lu kok mungkin upomo Gusti Allah ngijabahi pacarmu koyo gini segede ini Pak Dodok gini. Tanya terus. Gak rabila. Kualak lu ya. Gak rabila jadi. Orang rabiun jamur. Mangsamu gulek wong lanang ki elek koyo aku yo po gampang tau biar doh. Sampai nih song gulek wong ganteng neng rasa no hatimu nek dirusak karo wong lanang ganteng-ganteng. Gulek ki alo gulek wong lanang elek lemu disiksa kena neng rezekane tanggung jawab. Yo le yo. Ya. Kowe botohku ngono lho kok. Aja seneni aku, Pak. Yo ngono lho. Aja seneni aku, Pak. Aja seneni aku, Pak. Aku ora nyek aduh, matane. Iya, aku seneni. Seneni diasmu. Kancane mbok nyonyok rokok. Aku mbok besangi tere tenannya. Aku kok seneni, Pak. Aku aja seneni aku, Pak. Aku aja seneni apa? Kandakno dediku lho ngono. Kandakno dediku lho. Arep dedi anto sutekno ora masalah aku. Wah, ora gaul kowe, Pak. Tak warai. Kakang Mas Bandung Bondowoso. Kowe kira raja jumrang ngono Bandung Bondowoso. Tak warai. Kang Mas Bandung Bondowoso. Kang Mas Bandung Bondowoso. Kowe tekan kene lha opo to? Kowe tekan kene lha opo to? Aku ora tresno karo kowe. Aku ora tresno karo kowe. Wong modelmu kaya gorila kaya. Wong modelmu kok buta ngono. Eh. Apa? Apa? Sapa jenenge? Bella. Bella. Yes. Kowe kawet mau wis gawe lara ning atiku. Wis ngunek-ngunekne aku. Sing kaya gorila, sing kaya. Sebabe apa kok kaya ngono? Terus? Ya sebab lho, sebabe apa lho? Kula kae sebabmu apa kok nyak aku kowe iki? Iki sing latih ya kocluk ketok iki. Wong kene iki sing ape muring-muring sebabe apa piye to? Saya kudu takok aki api ndasmu kuwi no. Kene iki wong nesu. Kamu cinta dengan saya ya? Sing tak golek iki ora wong wedok ayu, ora wong wedok resik putih. Nek kowe trimo ngomong aku cinta karo kowe. Tapi kan aku cantik. Ah, Pak Dodok kasihan, Pak. Parane. Setan. Eh, iki nek dikongkon acting kok datar terus ya. Ah, Pak Dodok kasihan, Pak. Kasihan, Pak. Dek ora enak duwe ekspresi nesu, dek melas yo ora enak yo datar. Kasihan, ah. Iki malah koyo TikTok kae jane apa lho iki kok. Eh, wong ayu. Kape iki. Sira kena ngapa ngino atiku, ning aja sampe ngino harkat martabatku. Dino iki kowe ra kenek marang aku ning titeni dino jemalegi jam 12 bengi kok enek celeret rupane ijo ning dhuwur omamu ngerteni ana le. Emangnya kamu siapa? Yo datar neh ngono. Wis sine no. Emangnya kamu siapa? Emangnya kamu siapa? Aku Bandung Bondowoso. Yo magak neh. Ngono kuwi bojo didawakno pisan. Yoga liane pak kuwi dikongkon saiki malah saiki kedawan deledek. Lah jare kok dawa. Kowe lah iso-iso kowe bakal tak boyong ning kraton kowe bakal dadi banter kupingku budek rasane. Ramen golek mikno.
kene iki acting tenan kono kok. Lah. Pas cangkem pas kuping kok. Aku tak celuk lek. Iso ra iso kowe bakal tak boyong ning kraton kowe bakal tak dadekno dadi permaisuri pemermaisuri. Apa? Permaisuriku. Oh alah, nek doprae ora permaisuri. Aja ganteng-ganteng. Deh. Aja ganteng-ganteng kowe, Pak. Aku ora rumangsa ganteng. Aku ora gumun. Mobilmu elik ora gumun. Kowe mari nek sing dadi combe ngurimu kuwi to. Kuwi combemu berarti dina iki. Iso ra iso kowe kudu manut marang aku. Tak paksa kowe dina iki. Gregeten. Apa enak ketoprak gregeten ini renek? Ya iya ketoprak kok gregeten, gregeten ketoprak apa? Ketoprak gelem apa orang aku tak bayang dengan kratonku? Orang gelem. Gelem apa orang? Orang gelem apa orang? Orang Esa! Ayo tau, iya tau. Oh, ada cacah sibuk aku yang ayo, gelem apa orang? Gelem apa orang? Orang yang orang gelem, bakal tak culik tak tak tahu bola dikorek tatakan angel kok lek wong tuwek ra ndisin ya angel. Eh ngene ya anake kolu mangan. Kolu matane bocah iki. Ora kolu terus apa neh kok sok. Aku no isin. Aku wis kadung macak kethoprak. Wis materwun materwun materwun. Ayo golek sing anu. Ana iki lho. Golek sing rada anu ya. Ya. Wis kono Mbak. Sampeyan. Yo po guyu nangis kok hau-hau piye. Niki wau anu napa prahmen ketoprak niki wau nggih jenengan ngaturi napa kalian masyarakat mat niku aja ngono ketemu Bu Guru kene Pak Guru ya sing apik niki Bu Guru lho iki Bu Guru padha apa kene Sahrukan kene srek apa apa iki jenenge Karina Kapoor Karina Kapoor kamu Sahrukan Sahrukan kene Karina Kapoor laku papan tulis papan tulis lha kok kapure digo apa ayo anu ayo aja lagu India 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 instrumen, instrumen, instrumen. Gendeng. Karina Kapoor. Biar hota he. Tumbar amiri jahe. Kusu tumbar barang kok. India, ngerene ene tet India. Aja de kahui de. Upil is jahe. Tumire he ne. Nehi koni ke. Aku malah kudu nguyu aduh. Aku yo yo. Inte iso ora heh kowe kan sik Mas kowe kan ceritane kowe dadi pacare kita ora sik iki intrune mu kok ketok-ketoke ngono kok kaya azab yo trene modele azab tapi asine gak kowe kowe pacaran mbek kuwi iki terus awake dhewe dadi rampok kok kene nyulik sing wedok sing lanang pateni oke tas ayo ndang di pateni pateni di boleh sikile di ketoki cilik-cilik eh aman karena aku jadi rampok iya dah iya dah ayo lu mari dipateni anu ya apa-apa ya apa-apa ya apa-apa nak anu dipateni tak apa-apa tak pol-pol nih sih musik India siap lu nek perang yo ngaku perang no ngaku iringan. Mau mau gak usah. Lho piye? Aku gak wedi. Kamu tahu aku bawa senjata. Alah pala yo kuwi tok. Cuwi nek tak gudi kok gawa ngono cuwi nek. Lah manggone sapa mbok gawa iki manggone sapa? Kuwi ngono timbang ngene kalau dikeprok gendeng. Weh. Nae meneng.
Diam ya. Enggak sakit kok, tenang aja. Mati raiso, raiso yeah. Teman. Gak iso piye? Raiso. Tempatnya sulit. Diam ya, enggak sakit kok, enggak sakit, tenang aja. Anu Pak, kli Pak jaran anu bocah iki ndak ngoda. Anu angel. Piye? Iya, bismillah Pak, bismillah. Iku ape diapakno ya. Bismillah. Niki contoh untuk tutorial. Tutorial. Heeh, dadi wong lanang yang sewu ibu-ibu, wong lanang karo wong wedok rekoso wong lanang lho. Lah apane lho. Lah sunat loro lho, pisan seumur hidup. Pisan seumur hidup tapi wong wedok luwih rekoso. Rekosane piye? Meteng sangang wulan lairo itoh nyawa. Lah rekoso nek ping bolak-balik nek sing anake 7, nek sing anake 11. Lah enak. Ayo, Sito. Eh, mau neng calak ape sunat kok terus didekop. Nangil, nangil yang tulung sampean anu ya, Pak. Modern. Kursi no lo kursi. Dangale, dangale. Jebul no kursi. Eh, we nyebut asmane Gusti apa? Nyebut. Eh. Anu kemet. Iki nek bar sunat terus dilungguhi. Lungguh. Yo, dikipasi. Aduh. Leru. Lah panes sing disuntik iku. Pliket. Kok iso pliket piye maksud tem? Kleru. Waduh kena boyoh. Ayo met. Kok kleru kenapa? Iki nek nyurat ora diris iki. Heh, gua tikus. Tikus matamu iki. Kok tikus. Arek krekal ngono. Ya Allah. Ayo nyanyi to. Ayo nyanyi. Ha ngono e purik kowe. Ha purik piye bodho tikus kok. Eh, delok kowe nak purik raimu. Lah piye o tikus e iso ngene. Eh, wis mulai seneng. Iki yo wayahe. Tikus e. Bocah iki wayahe ngontol kita. Aku sebetulnya dikontol ate maksud tem piye. Lho. Lho rembulan kita iki. Eh, Pak Tasrim muring-muring lho. Baik Pak Tasrim, aku akan pergi dari sini. Iya. Iki Pak Tasrim iki nanggap wong bento. Ora kaya ngono enten hiburan. Lah iya. Mas Purbo, itu ya tamu undangan yang ketan saking hormatan. Apa? Niki damar ulan campur sari kan tasik berlanjut ngantos setelah si genset. Lho, jeneng kan yoi lanjut nanti kok udu nih. Lah nggih lanjut, minangka niki kan campur sari ini pun. Iya, ini pati geni lho. Kok pati geni ini kok wajahnya mikir kaya kulit bangunan. Niki daleng, apa? Lagu jambiro, urung. Dagelane tak nyuwun. Sampai setengah enam. Dagelane tak nyuwun pamit. Ora itu asal buatan bu niki bu. Ora entuk lho ya. Ora melu. Nek lu anggar buah tok ora nanggap yo ngono. Tenung kono ora urun arek. Niki asal mantuk mboten cak kome tak dodok. Asal mboten. Ora aku lho ya. Mboten angsal. Pemen kurung tak entas. Lho, angsal mantuk mboten, Bu. Ajeng dibotok. Kalu jenengan kok jane kinapa ya paling tidak awake dhewe kan nggih anten wedale dibatesi ya enek guyone ya enek musike nek campur sari kudu melu nganti bar kok enek unen-unen ya rangen dikukur mlinye apa met nek kurangen ya nanggap oneh tapi ora oleh kali mboten asal nggih Bu nggih mboten asal nggih wis to apa anus pacar bayi apa aku ya gelem. Nggih. Iki tiran nggih menyang. Kalau ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Kalau kita umur panjang insya Allah bolehlah kita nanti bertemu kembali. Kalau ada sumur di ladang ada juga kamar mandi di rumah. Terus cakep. Enak-enak kamar mandi numpang mau apa harus nang ladang. Ya ora ngono kok iki. Parian to. Pantun kok keterangan ora parian. Iya. Mbak beli wonten kirang langkungipun napa guyonan kula ingkang boten. Masih ya. Masih piye wedhus kok wedhus. Lah kok tak kok ngrengek. Lah ronda wedhus nyuwun sewu wedhus niku lho Mas tone dhuwur kok malah. Lah kono ya melok pengen iki apa to kok ramen-ramen. Anggite ndek ya pengen diperhatikan gak masalah. Nggih ngapunten ingkang kathah Bapak Tasrim sak keluarganipun menawi kula paring panglipur wonten kirang langkungipun kula namung saged dherek donga mugi-mugi sak badane acara menika Bapak Tasrim sakeluarga pinanggih bagya mulya hayom ayem tentrem ditebike saking sambikala cinaket kalih rejekenipun Allahumma amin. Dik Gunawan Wicaksono mugi-mugi dados putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa agama bekti kalih tiyang sepahipun amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sampun kok komentar dodok nggih. Monggo Mas.